Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ilmihi fi darain. Amin amin ya rabbal alamin. Fa'lam lan ngerti sapa sira, fa'lam lan ngerti sapa sira ngerti anna mahabbata Rasulillah ing sak temene demen marang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asa iri anbiya iki lan demen marang sekabehane pira-pira nabine Gusti Allah. Malaikatihi lan pira-pira malaikat Gusti Allah wa ibadihi lan pira-pira kawulane Gusti Allah as-sholihin kang padha saleh kabeh. Wa malang perkara yunu kang nulungi apa mah. Wa ma lan perkara yunu kang nulungi apa mah ala ta'atihi ing atase taat marang Gusti Allah. Kullu dalika utawi saben-saben mengkono-mengkono mahabbah. Lalu dari kau utawi saben-saben mengkono-mengkono mahabbah iku min mahabbatihi saking cinta marang Gusti Allah. Min mahabbatihi saking demen marang Gusti Allah. Jadi mencintai rasulnya, para nabi, malaikat dan para hamba-hambanya Allah yang soleh dan semua yang menolong untuk ketaatan kepada Allah, semuanya itu sama seperti cinta kepada Allah. Apalan bos mendika sapa kanjeng Nabi alaihi salam ahibbu demeno sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Lima maring perkara yaitu kang wis paring sapa Allah kum ing sira kabeh di kelawan ma min ni'amihi bayane saking pira-pira nikmate Gusti Allah. Wa ahibbu lan demeno sapa sira kabeh ing ingsun bihubillahi kelawan demen marang Gusti Allah. Wa ahibbu lan demeno sapa sira kabeh ahli baiti ing keluarga ingsun bihubi kelawan demen ingsun. Itu kata Rasulullah. Wa hadisu qudsi lan ana hadis qudsi anillahi saking Gusti Allah. Wajabat wajib apa mahabbati demen marang ingsun lil mutahabbina kedue wong kang padha demen kabeh fiya ing dalem ingsun. Wal mutajalisina lan pira-pira wong kang padha lungguh fiya ing dalem ingsun. Wal mutazawirina lan pira-pira wong kang padha zarah fiya ing dalem ingsun. Wal mutabadilina lan pira-pira wong kang padha nyerahake bondo. Wal mutabadilina pira-pira wong kang padha nyerahake bondo fiya ing dalem ingsun. Jadi orang yang cinta kepada Allah, orang yang duduk bersama Rasulullah, bersama Allah, orang yang berziarah kepada Rasulullah, berziarah kepada Allah, dan orang yang menyerahkan harta bendanya kepada Allah, maka dia wajib untuk mendapatkan cintanya Allah. Walil mahabbati lan itu tetap kedua rasa demen asodikotikan bener alamatun utawi ana pira-pira alamat. Ajaluha kang utawi luwih agung-agunge alamat mangana halan oleh luwih alamat itu kamalul mutabiati sempurnane anut dir rasul maring kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anut fi aqwalihi dalam pira-pira ngendikane kanjeng Nabi utawa Rasul. Wa afalihi lan pira-pira penggaliane Rasul wa akhlaqihi lan pira-pira akhlake Rasul. Tanda-tanda kita cinta kepada Rasulullah yang benar itu adalah mengikuti segala perilaku Rasulullah, baik dari ucapan, perbuatan atau akhlaknya. Walau
Dawuh sapa Allah Gusti Allah Ta'ala ing Allah, qul in kuntum tuhibbunallah, qul ngucap sapa sira in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku tuhibbunallah demen sapa sira kabeh. Allah ya Gusti Allah fattabi'u mongko anuta sapa sira kabeh ing ingsun. Yuhib mongko bakal demen kum sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Jika kalian, Rasulullah itu disuruh mengatakan kepada umatnya, jika kalian semua cinta kepada Allah, maka ikutilah Rasulullah, maka Allah akan mencintai kalian. Wa bihasabi mahabbati lan kelawan milang-milang mahabbah ilahi krana Gusti Allah. Atau mari Gusti Allah walil maha wa bihasbil mahabbati lan kelawan milang-milang mahabbah. Ilahi mari Gusti Allah takunu ana apa al-mutabi'atu anut li habibillahi maring kekasih Gusti Allah. In kafirun lamun akeh fakafirun mongko akeh wa in qalilun lan lamun tidik faqalilun mongko tidik. Allahu ta'ala Gusti Allah iku alam ana perkara aku kang ngucap sapa kita iku wakilun dadi zat kang den pasrai. Iku wakil dadi zat kang den pasrai. Jadi cintanya Allah kepada kita ya, atau cintanya kita kepada Allah itu dihitung dari seberapa banyak kita mengikuti kekasihnya Allah. Ketika kita banyak mengikutinya maka kita dianggap banyak mencintai Allah. Tapi kalau kita sedikit mengikuti Rasulullah maka ya kita dihitung sedikit cintanya kepada Allah. Jadi cinta kepada Allah itu sama dengan cinta kepada kekasihnya Allah. Dengan cara apa? Dengan cara mengikuti perilakunya. Faslun ada tersebut itu faslun ana fasal suci. Ma'alai kalau menetapkan sapa sira biridho kelawan ridho. Ridho biqadar ilahi kelawan qadae Gusti Allah, ketentuane, ketetepane Gusti Allah. Ta'ala hal nur sapa Allah. Faridho moko tawi ridho bil qadari kelawan ketetepane Gusti Allah itu min asyrafi kamaratil mahabbati setengah saking mulia-muliane pira-pira buahe demen wal ma'rifati lan ma'rifat. Wa min sya'nil mahab wa min sya'nil muhibbi lan saking tingkae wong kang demen ku ayardo arep yen ridho sapa muhib bi fi'li mahbubihi maring penggaweane wong kang den demeni muhib. Halwan iku padha uga manis apa fi'al halwan iku manis kana ana apa fi'lun au murran utawa pahit. Jadi cinta yang sesungguhnya itu adalah ketika kita itu rela terhadap apa yang diperbuat oleh orang yang kita cintai, baik itu sesuatu yang menyenangkan atau sesuatu yang tidak menyenangkan. Itu ukuran cinta. Ya. Kalau kita tidak bisa rela terhadap perilaku orang yang kita cintai, ya maka kita tidak dikatakan cinta itu. Maka ada orang tua yang cinta kepada anaknya itu, mau anaknya melakukan perbuatan apapun itu kan dia tetap ridho saja, tetap mencintai anaknya. Tapi kalau sesama makhluk kayak gitu tuh hal yang salah, hal yang salah. Nah, kita boleh cinta dengan cara yang seperti itu hanya kepada Allah, karena Allah tidak pernah salah. Kalau makhluknya itu ya mungkin salah. Kalau kita terlalu cinta buta dengan makhluk itu ya, kita selalu ridho dengan apa yang dilakukan oleh orang yang kita cintai, baik itu benar atau tidak, maka ya itu akan menyesatkan. Seperti pernah ada cerita itu seorang pencuri yang tertangkap, dia menulis surat, dia itu menyalahkan ibunya. Kenapa dia bisa menjadi pencuri? Karena selama hidup dengan ibunya, ketika dia melakukan perbuatan itu, ibunya tidak pernah melarang. Nah, mungkin karena saking cintanya itu, maka dia ridho fi mahbubi terhadap perilaku yang dilakukan oleh orang yang dicintai. Sehingga karena dianggap hal biasa, akhirnya dia besarnya itu jadi pencuri. Nah, ini tidak boleh. Tapi kalau dengan Allah itu harus seperti itu. Apapun yang diberikan oleh Allah, ya, maka kita harus menerima, entah itu perkara yang menyenangkan atau perkara yang tidak menyenangkan. Kita harus ridho, rela. Bahkan kalau teman-teman harus ngendika sapa Rasulullah Muhammad SAW di hadis qudsi, dalam hadis qudsi adalah dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Man utahe sapa iku lam yardo ora ridho sapa man dikodoi kelawan ketetepan ingsun. Man utahe sapa iku lam yardo ora ridho sapa man dikodoi kelawan ketetepan ingsun. Walam yasbil lan ora sabar sapa man. Walam yasbil lan ora sabar sapa man. Ora sabar ala balai ingat cobaan ingsun. Ala balai ingat cobaan ingsun. Falyal tamis mongko becik amriyo. Falyal tamis mongko becik amriyo
sapa man roban pangeran siwa kang saliyane ingsun. Ini ancaman Allah itu ya, bukan main-main. Orang yang tidak rela dengan ketentuanku, tidak sabar atas ujian-ujianku, carilah Tuhan yang lain. Wakala terus ngendika sapa Nabi alaihi salam, innallaha saat temne Gusti Allah iku ahabba nalikane demen sapa Allah kauman ing sijine kaum ibtala mongko bakal nyoba sapa Gusti Allah ing kaum. Saman mongko ta sapa niku dia ridho sapa man, kalau mongko iku kedue man arido utawi ridho saking Gusti Allah. Waman lan ta sapa niku sakito bendu sapa man, kalau mongko iku kedue man asuhtu utawi bendune Gusti Allah. Jadi Allah itu ketika cinta dengan satu kaum itu Allah malah mendatangkan balak, mendatangkan cobaan. Orang yang ridho maka dia akan diridhoi oleh Allah. Tapi kalau dia tidak suka dengan ujian itu maka ya otomatis dia akan mendapatkan kemarahan Allah. Fal wajibu mau tegang wajib alaika ing atase sira. Ayyuhal mukminu wong kang padha iman. Iku antak lama arep yen ngerti sapa sira watak takidan. Watak takidan yen nekotake sapa sira. Annahu yang sak temene Gusti Allah taala hamul Allah wa ya Allah iku Allahidzat wa ya Allah iku Allahidzat yahdikam nuduhake sapa Allah wa yudillu lan nasarake sapa Gusti Allah wa istilan ngilakaake sapa Allah wa istilan wa yuskilan ngilakaake sapa Allah wa iskidulan aweh kabujan sapa Allah wa ikoridulan marakake sapa Allah wa yukidulan ngedohake sapa Allah, wa yutilan paring sapa Allah, wa yamna'ulan nyegah sapa Allah. Wa yafadulan ngasorake sapa Allah, wa yarfa'ulan ngumbulake sapa Allah, wa yudululan bahayani sapa Allah, wa yanfa'ulan manfaati sapa Allah. Kita hanya wajib mengetahui dan meyakini kalau Allah itu adalah zat yang bisa memberikan petunjuk ataupun menyesatkan, bisa memberikan hal yang buruk atau hal yang baik, bisa mendekatkan, bisa menjauhkan, bisa memberikan atau bisa mengambil dan seterusnya. Jadi Allah itu bisa melakukan apapun. Allah itu tidak hanya melakukan hal yang baik saja. Jadi harus kita yakini Allah terkadang memberikan sesuatu yang tidak kita sukai. Makanya kemarin sabar itu salah satunya adalah sabar as-sabru alal makarihi. Sabar terhadap hal yang tidak kita sukai. Nah, hal yang tidak kita sukai itu ada dua. Yang pertama yang langsung datang minallah dari Allah, yang kedua yang datang min ibadihi dari hambanya Allah atau dari makhluk lain. Nah, kita harus sabar. Fa idza alimta mongko nalikane ngerti sapa sira dalika mengkono-mengkono annallaha ila akhir dalika mengkono-mengkono annallaha ila akhir wa amanta lan iman sapa sira bihi kelawan dalil Paman telah iman sapa sira bi lawan dalil fal wajib mengkotai kang wajib alaika ing atase sira iku Allah tak tarido. Iku Allah tak tarido arep yen ora nentang sapa sira alam mugi ngati Gusti Allah fi syai'in dalam siji-siji min af'ali bisa ngira-ngira penggaweane Allah. La dohiron ora ing dalem dohire wala batinan lan ora ing dalem batin. Kalau kita sudah tahu kalau Allah itu bisa berbuat semua hal itu, maka kita tidak boleh melawan kehendaknya Allah. Baik secara zahir ataupun secara batin. Walisanul i'tiradi lan utawi guneman nentang iku antakula arep yen ngucap sapa sira lima krana apa kana ana apa hadza iki perkara. Ya, kenapa ini terjadi? Ya itu sudah dianggap menentang Allah itu. Wali Aisyah dan kelawan endi-endine suwi-wiji kana ana apa hadza iki perkara. Karena apa ini semua terjadi? Sebab apa ini terjadi itu menyaksikan apa yang dilakukan oleh Allah. Ya, jadi perkataan-perkataan kayak gitu, gersulo seperti itu, ya, mempertanyakan apa yang terjadi pada diri kita itu sama halnya seperti menentang kehendaknya Allah. Hala kena apa? Wah halalan kena apa karena ono apa hada iki perkara. Iku kada kaya mengkene-mengkene wa bi dzambil lan kelawan dene dosa. Istahaqqa mahaki sapa fulan main perkara jaro kang lumaku apa ma alaihi ngatasi fulan. Ya, dosa apa yang diperbuat itu sehingga terjadi hal semacam itu. Nah, ini menentang kehendaknya Allah. Faman mongko utawi sapa wong iku ajari luwih duduk. Faman mongko utawi sapa wong ajari luwih duduk. Miman tinimbang saking wong kita rodo kang mentang sapa man ala wahi ing Gusti Allah
fi mulkihi ing dalem kratone Allah wa yunaziulan melawani sapa man ing Allah fi sultanihi ing dalem kekuasaane Gusti Allah. Tidak ada orang yang lebih bodoh dari orang yang berani menentang kekuasaannya Allah atau menyaingi kerajaannya Allah. Bahwa utawi man ma'adalika sartane mengkono-mengkono tanazu iku ya lamu ngerti sapa man. Bahwa utawi man ma'adalika sartane mengkono-mengkono tanazu iku ya lamu ngerti sapa man ana bisa temene Gusti Allah taala hamdulillah Allah wa ya Allah iku al-munfaridu. Dan kang ijen bil khalqi kelawan makhluk, bil khalqi kelawan makhluk. Wal amrilan perintah wal hukmilan hukum wa tadbirilan ngatur. Yas'alu agawe sapa Allah maing perkara yasa'u kang kersa sapa Allah wa yuhimulan ngukumi sapa Allah maing perkara yuhimu kang karep sapa Allah. La yas'alu ora takon sapa Allah amma saking barang yaf'alu kang agawe sapa Allah. Wa hum lan utawi wong akeh iku yus'aluna bakal ditakoni sapa wong akeh. Bal minal wajibi balik saking perkara kang wajib alaika ing sisi sira iku antak akidah nyentuh nekotake sapa sira nekotake ana jami'a af'alillahi sak temene sekabehane pira-pira penggaweane Gusti Allah iku waqa'atu wido ala wajhi ing atase sijine arah la ahkam ora ana kang luwih bijaksana minggu tinimbang saking wajah wala adalan ora ana kang luwih adil wala afdolalan ora ana kang luwih utama minggu saking wajah wala amalan ora ana kang luwih sempurna. Jadi setiap perbuatannya Allah itu adalah sesuatu yang paling bijaksana, paling adil, paling utama dan paling sempurna. Wa hadza lan utawi iki antak takida wa hadza lan utawi iki antak takida iku hukum ridho bi af'alil lagi kelawan biro-biro penggaweane Gusti Allah ala wajhil ijmali ing atase arahe global. Wa ma ala sabil tafsir lan anapun ing atase arahe dalan terperinci. Fa inal umura mama sak temene biro-biro perkara alati yo umur takhusukang mususake sapa sira takhusukang dadi khusus apa alati ka ing sira anak ismaili iku ing atase rong bagian. Minha iku setengah saking umur mau ta'i perkara yalzimu kang wajib ka ing sira kasihat kesihah wal hinalan sugih. Wadal ismu utawi iki bagian iku lan tasawwur ora den gambarake fihi ing dalem isem apa suhtun bendu ila min haitsu nadruka kejaba saking arahe peninggal sira ilaman maring wong fudila kang den luwehake sapa man alaika ing sira fidalika ing dalem mengkono-mengkono sihah lan hina. Fal wajibu mengkotai kang wajib alaika ing atase sira. Fal wajibu mengkotai kang wajib alaika ing atase sira ing dalem saniman iku antardo arep yen toh rido sapa sira bima kelawan barang posama kang sebagi sapa Allah Gusti Allah laka kedue sira. Min haitsu innalahu saking sekirane sak temene Gusti Allah min haitsu innalahu saking sekirane sak temene Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ayyaf'al arep yen toh agawe sapa Allah fi mulkihi ing dalem keraton Gusti Allah maing perkara fi mulkihi ing dalem kerajaan Gusti Allah maing perkara sak kang karo sapa Allah au min haitsu innahu utawa saking sekirane sak temene Gusti Allah taala nurut iku kok ihtaro teman-teman harus milih sapa Allah laka kedue sira maing perkara wa kang utaima iku al aslahu luwih patut laka kedue sira wal ansatu lan luwih patut tegese luwih patut luwih mantesi dihalika maring tingkah sira wa hadza utawi iki ma iku akmalu luwih sempurna ya. Jadi ridho yang tadi kan ridho terhadap sesuatu yang sifatnya global. Kalau yang sifatnya terperinci itu dibagi menjadi dua. Yang pertama adalah sesuatu yang ada pada kita seperti sehat, kekayaan. Nah, ini biasanya kita itu akan menerima itu kecuali kita melihat orang yang ada di atas kita. Ya. Maka kita harus ridho terhadap pemberian Allah, menerima. Ya, kita harus meyakini bahwasannya apa yang kita miliki saat ini itu adalah apa yang diberikan oleh Allah dan kita harus menerimanya. Dan kita harus meyakini kalau apa yang diberikan kepada kita itu adalah pilihan terbaik Allah buat kita dan yang lebih pantas untuk kita, itu lebih sempurna.
Kami darah itu setengah saking umur mau tahu barang layu lazim kang ora nglazimi apa maka ing sira kal masuk iki pira-pira musibah wal amro bilan pira-pira lara wal faqo bilan pira-pira kanca boyo. Taharamun monggo itu haram. Taharamun monggo itu haram alaika ing atase sira tabarruma ing arep yen toh gersula sapa sira bisa ing lawan siji-siji mindalika saking mengkono-mengkono masaib wal amr mindalika saking mengkono-mengkono masaib lan amr autazaa utawa gresula utawa autazaa utawa gresula sapa sira autazaa utawa gresula sapa sira indahu ing dalem sandinge mah utawa dalil indahu ing dalem sandinge dalil wal akmalu lan utawi kang wis sempurna lan kudu sira iku antar dua arep yen to ridho sapa sira waktu salima lan arep yen pasrah sapa sira fa ilam tastati mongko lamun ora kuasa sapa sira fal tasbih mongko sabaro sapa sira watah tasib lan amriyo ganjaran sapa sira watah tasib lan awil ganjaran sapa amriyo ganjaran sapa sira. Kita harus bersabar ketika menghadapi sesuatu yang tidak kita senangi seperti keterangan kemarin ya. Bud nyembah sapa sira Allah kala dawuh sapa Kanjeng Nabi kala wis ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bud nyembah sapa sira Allah Gusti Allah taala Allah ridho kelawan ridho. Fa ilam tastati monggo lamun ora kuasa sapa sira fa bisabri monggo ing dalem sabar. Alangan yang seperkara takrohu kang gedeng sapa sira. Utawi sabar iku khairun luwih bagus, iku khairun ana kebagusan. Utawi sabar iku khairun ana kebagusan kasirun kang akeh. Ya, kita itu harus menyembah Allah dengan kerelaan. Kalau tidak mampu ya minimal kita sabar atas apa yang diberikan kepada kita, meskipun itu hal yang buruk karena itu ada kebaikan yang banyak di situ. Walaisalan ora ono minarido saking ridho apa syai'un suci-suci. Walaisalan ora ono minarido saking ridho apa syai'un suci-suci. Ma utawi ana barang ya jidu kang nemu sapa wong ya jidu kang nemu hu ing ma utawi ana barang ya jidu kang nemu hu ing ma sapa sing nemu ba'dul abiyai sapa ba'dul abiyai sebagiane pira-pira wong kang bodho minat tumak minati saking sifat tumak minah atau anteng indatan fil makmurati ing dalem nalikane ninggal perkara kang diperintahake Indatan bil makmurati ing dalem nalikane ninggal pira-pira perkara kang diperintahake au etika bibak bil mahzurati utawa nglakoni sebagiane pira-pira perkara kang dicegah au irtika bibak bil mahzurati utawa nglakoni sebagiane perkara kang dicegah. Fa inna fi'il ma'asi mongko sak temene penggaweane Baik nafi indil ma'asi mongko sak temene penggawean maksiat. Patar kita atilan ninggal ketaatan iku masaking barang yaskutu kang bendu sapa Allah Gusti Allah. Ta'ala halim Allah. Pakai fa mongko hale kaya apa? Yardo ridho sapa Allah. Pakai fa mongko hale kaya apa? Yardo ridho sapa wong gua kang utawi ya pakai fa mongko hale kaya apa? Yardo ridho sapa wong gua utawi wong ku bisa kelawan suwiji-wiji layar do ora ridho sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan syai. Kala wis dawuh jadi ada orang-orang Jabariyah itu yang mereka itu berpikiran bahwasanya kita itu tidak bisa melakukan apapun. Maka di sini itu orang yang tenang-tenang saja ketika meninggalkan sesuatu yang digunakan Allah oleh Allah atau ketika melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah, maka ini tidak termasuk bagian dari ridho. Tidak. Terus kemudian kita maksiat, wah aku maksiat kayak gini kan kehendaknya Gusti Allah, ya aku butuh ridho gitu kan. Tidak perlu berusaha keras untuk menghindari itu ya tidak bisa itu. Karena perilaku maksiat atau meninggalkan ketaatan itu setengah dari hal yang dibenci oleh Allah. Maka bagaimana kemudian kita bisa membiarkan diri kita melakukan sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah. Kalau sudah sapa Allah Gusti Allah taala harus Allah intak furu lamun padha kufur sapa sira kabeh ana wa fa inna wa mangsa Gusti Allah iku wadiyun datang semugih antum sang sira kabeh
wala yardulan ora ridho sapa Allah li ibadihi maring kawulane Gusti Allah al-kufra kufur. Wa intasyur lamun syukur sapa sira kabeh yardo mongko ridho sapa Allah ing yardo mongko paring ridho. Wa itasur lamun padha syukur sapa sira kabeh yardo mongko ridho sapa Allah hu ing syukur lakum keduwe sira kabeh. Yardo mongko ridho sapa Allah hu ing ibad ya hu ing ibad yardo mongko ridho sapa Allah hu ing ibad lakum keduwe sira kabeh. Wa inna maradiya lan teman-teman ridho sapa hadzal miskin. Wa inna maradiya lan nalikane ridho sapa hadzal miskinu iki wong miskin anak sing awake dhewe miskin wadona lan nyono sapa miskin anak bisa temene miskin iku dia ridho sapa miskin arep bisa ing pangerane miskin waridho lan tawi ridho anil lagi saking Gusti Allah waridho lan tawi ridho anil lagi saking Gusti Allah wa anil nafsi saking awak dhewe wa anil nafsi lan saking awak dhewe iku ya adu apa ya stamia arep yen kumpul apa ridho anillah wa anin nafsi fi mautin ing dalem sijine panggonan wahidin kang siji pamalan iku apa asal luwih bagus mati nimbang saking barang pola kang wis ngendika ngene Mas sapa Imam Al-Ghazali Imam Ghazali fi risalatihi dalam risalah Imam Ghazali di Abil Fathi maring Abil Fath di Mishki kang bocah Damaskus. Ar-ridho kang ridho kowe ya ridho iku antar barang kita ridho sapa sira bima kelawan perkara yang kang agawe sapa Gusti Allah batinan ing dalem batine. Wa taqalu lan agawe sapa sira mak perkara yudi kang den pindhani. Yudi kang ridho sapa Allah di ing mak dzahira ing dalem dzahire. Jadi yang dinamakan ridho itu menurut Imam Ghazali adalah kita itu rela terhadap apa yang diperbuat Allah kepada kita. Dan juga kita melakukan apa yang diridhoi oleh Allah itu ridho. Jadi tidak terus kemudian ketika kita melakukan kemaksiatan kita ridho. Ini kehendaknya Allah, kok itu namanya jabariyah. Jabariyah menganggap bahwasanya semua perilaku yang kita lakukan itu datangnya dari Allah. Lain aroda mengenalikan yang ngarepake. Lain aroda mengenalikan yang ngarepake. Sapa abdu kawula ngarepake ayat rifa arep ngerti sapa abd mak ing perkara. Ayat Arab yang ngerti sapa abad ma ing perkara indahu kang tetep ing dalem sandinge abad indahu ing dalem sandinge abad mengar ridho saking ridho falyal tamis mongko becik amriya sapa abad hu ing ma aliya kami mau besek amriya sapa abad duwe ing mak dan nuzul masaiki ing dalem nalikane tumurune pira-pira musibah wa wurudil faqati lan tumekane kanca boyo wasdidul amradi lan babate pira-pira lara pasau kaya jidu mongko semangsane nemu sapa abad duwe ing mak gunakan ing dalem kono-kono panggonan au yaqadu to sepi sapa abad duwe ing mak ayat kotu utawa kelangan atau sepi sapa abad ing iman. Ya, kalau kita ingin tahu apakah seorang hamba itu mengetahui apa yang ada di sampingnya, apakah ridho terhadap apa yang diterimanya, maka lihatlah dia ketika dia itu menerima musibah, ketika mendapatkan sesuatu yang tidak disukai, apakah dia itu bisa ridho atau tidak. Kalau mendapatkan sesuatu yang disenangi pasti ridho ya. Tapi kalau yang mendapatkan sesuatu yang tidak disukai itu ukuran keimanan seseorang, apakah dia bisa ridho dengan apa yang diberikan oleh Allah atau tidak. Wa katsiran lan akeh ma utawi perkara wakati romalan akeh banget tasma'u krungu sapa sira min safalati adna zaman min
safalati abnai zaman, saking pira-pira wong bodhone ikilah zaman. Indaman dalam nalikane mongso yuko den dawuhake lagu yuko den ucapake lagu maring safalati abdi zaman. Ini anak-anak sekarang itu nanti akan berperilaku seperti ini. Ma utawi apa lakum kedue sira kabeh. Ma itu apa lakum kedue sira kabeh tasrokuna padha ninggal sapa sira kabeh atau ati pira-pira ketaatan. Atau alulan padha agawe sapa sira kabeh al-muharramati yang pira-pira perkara kang diharamake. Ketika anak-anak sekarang itu ya, kalau dulu ini kita pendidikan sebelum ada istilah Gen Z, sebelum ada anak milenial. Tapi sekarang mungkin lebih parah itu kondisi di zaman sekarang. Ketika ditanya kepada mereka, kenapa kalian itu tidak pernah melaksanakan ketaatan atau meninggalkan ketaatan dan melakukan keharaman-keharaman itu kenapa? Kayak pun nama kau jawab, sopo safalati abnai zaman. Hada utawi iki, itu syai'un biji-biji kodo kan wis nentuake, syai' sapa Allah Gusti Allah alaina ing atase kita. Wa qadarul mustaqbilake sapa Allah ing syai'. Wala mahiso lan ora ana nggon fungsi. Wala mahiso lan ora ana nggon fungsi lan kedue kita anhu saking syai'. Wa inna manahnu ananging pastine utawi kita iku abidun. Kira-kira kawula makhlukna kang den peksa kabeh. Jadi anak sekarang itu, orang-orang sekarang itu ketika ditanya kenapa kamu melakukan kemaksiatan ya, dan meninggalkan kebaikan-kebaikan, mereka akan menjawab hadza syai'un qad qadarahu alaina wa qadaruhu. Ini adalah sesuatu yang sudah ditentukan oleh Allah kepada kita ya, dan telah ditakdirkan untuk terjadi pada kita. Allah mahisolana anhu, kita tidak bisa pergi dari semua itu. Inna manahnu abidun makbul. Kita itu hanya hamba yang dipaksa untuk mendapatkan kondisi seperti ini. Nah, ini orang-orang disebut sebagai safalati abnai zaman, orang-orang bodoh yang hidup di eranya itu seperti itu. Jadi mereka menganggap kemaksiatan yang mereka lakukan itu adalah takdir dan juga ketentuan dari Allah. Fahadha mongko utawi iki. Bahasa mengkotai iki kaul, dua hiyo hada, iku madhabul jabariyati madhabe jabariyah, iku madhabul jabariyati madhabe golongan jabariyah. Yang ini kelawan kahanane hada. Wamun tahilihi lan kira-kira wong kang ilang-ilang hada. Wamun tahilihi lan wong kang ilang-ilang hada iku qailun wong kang ucap bilisani halihi kelawan bahasa tingkae qail. Ilang yakul lamun orang ucap sapa qail bilisani maqalihi kelawan lisane gunemane qail. La faidata ora ana faidah. La faidata ora mafaidah fi irsalil rusuli ing dalem den utuse para rusul wa inzalil kutubilan den turunake pira-pira kitab. Jadi kalau mereka mengatakan kayak tadi itu ya, kayak misalkan ini kan yang terjadi pada saya itu sesuai dengan kodenya Allah, kita tidak bisa menghindar dari ini. Maka seakan-akan ya dengan perilaku mereka itu meskipun tidak mengucapkan secara langsung, mereka itu seakan mengucapkan la faidata fi irsalil rusul, tidak ada gunanya Rasul diutus ke bumi ini dan tidak ada gunanya kitab-kitab itu diturunkan. Karena ya kitab itu kan sebagai panduan kita untuk melakukan kebaikan. Rasul itu mengarahkan kita untuk melakukan kebaikan. Kalau semua keburukan itu dikembalikan kepada Allah, maka apa gunanya kitab-kitab itu? Apa gunanya panduan itu? Jadi seakan-akan mereka mengatakan ya dengan tingkahnya seperti itu meskipun tidak mengucapkannya, mereka mengatakan la faidata fi irsalil rusuli wa inzalil kutubi. Wa ya ajaban lan gawa temen. Kaifa hale kaya apa ya sedulu metu iman saking wong yadha kang ngaku-ngaku sapa man al imana ing iman.
apa alih tijaju ngalap dalil ala rabbihi ing atase pangerane mah. Walillahi lan tetep kedue Gusti Allah al-hujjatu, walillahi lan tetep kedue Gusti Allah al-hujjatu utawi hujjah al-balighatu kang sempurna ala jami khalqihi lan sekabehane makhluke Allah. Kaifa hal kaya apa yardo ridho sapa wong mukmin nafsi man adu mukmin ayyatashabbaha ing arep yen to merdi-merdi serupa sapa mukmin bil musyrikin kelawan pira-pira wong musyrik al-qailina kang padha ngucap lausa alamun kersa sapa Gusti Allah ma asyrafna ora bakal syirik sapa kita wala abauna lan ora syirik sapa bapak kita wala haramna lan ora bakal ngaromake sapa kita min syai'in saking suci-suci ya. Jadi kalau kita itu mengatakan dikatakan melakukan perbuatan buruk kok mengatakan itu datangnya dari Allah, itu kodoknya Allah, maka kita sama seperti orang musyrik yang mengatakan lausya Allah ma asyrafna. Terus saya syirik, bapak-bapak kita syirik, saya melakukan keharaman, semua itu atas kehendaknya Allah. Itu orang-orang musyrik itu mengatakan seperti itu. Awala yasma'ulan ana ta ora krungu sapa wong mak perkara roda kang nolak sapa Gusti Allah alaihi ing atase musyrikin biji kelawan ma idyaqulu nalikane ngucap sapa Gusti Allah li nabihi maring nabine Gusti Allah kul hal indakum kul ngucap sapa sira hal indakum ana ta ing dalem sandinge sira kabeh ilmu saking ilmu satu tuju monggo metokake sapa sira kabeh ing ilmu lan kedue kita intan tabiuna lamun anut sapa sira kabeh illa guna kejaba penyono wa inantum lan lamun ana sapa sira kabeh illa tahmusuna wa inantum lan lamun ana wa inantum lan utawi ora ana sapa sira kabeh iku illa tahmusuna angin padha goro ya. Terus kemudian dijawab oleh Allah itu katakanlah kalian itu memiliki ilmu, kemudian aku mengeluarkannya, ya, kemudian kalian mengeluarkannya kepadaku, ya, dan kalian itu mengikuti kehendak kalian, tapi kalian itu berbohong gitu ya, kalian itu adalah orang-orang yang berbohong. Artinya sebenarnya mereka memiliki pengetahuan kalau ini sesuatu yang buruk dan yang lainnya, tapi itu tetap saja dilakukan. Walau lan ngerti sapa sira, anaku sak temene kelakuan itu la yasahu ora amat. Anaku sak temene kelakuan itu la yasahu ora amat al musyrikina ing bira-bira wong kang musyrik. Al musyrikina ing bira-bira wong kang musyrik idza raja'u nalikane bali sapa musyrikin ila Allah maring Gusti Allah. Apa ayah taju arep amrih hujah sapa musyrik, apa ayah taju arep amrih hujah sapa musyrik biadal hujati lawan iki lan hujah ada fidoti kang batil indah bagi dalam mungguhi Gusti Allah baliyakuna dari podo ngucap sapa musyrik Rabbana gulabat alaina Rabbana duh Gusti kita gulabat nglindih alaina ing atase kita apa syikwatuna gulabat nglindih alaina ing atase kita apa syikwatuna cilaka kita pakunaran ana sapa kita ana iku kauman dadi kaum dolina kang padha kesasar kabeh Rabbana duh pangeran kita absorna wis ningali sapa kita wasami lan krungu sapa kita farjina mongko balikno sapa panjenengan ing kita nakmal mongko bakal agawe sapa kita solihan ing agawe soleh inna satemene kita iku mungkinuna pira-pira wong kang yakin kabeh pira-pira wong kang padha yakin kabeh. Nah itu mereka memberikan kesaksian nanti itu ketika di akhirat sebenarnya mereka itu melihat dan juga mendengar kebaikan itu, cuman mereka tidak mau melakukan itu karena kesombongan mereka itu tadi. Wa lam lan ngerti sapa sira anak doa sak temene donga wakil hahalan desakan. Anak doa sak temene donga wakil hahalan desakan iku la yubdahu ora den cacat
iku layu ora dicatat apa doa ridho ing dalam ridho. Jadi kalau memang kita itu ridho, ngapain kita harus berdoa? Kan kita terima saja gitu. Enggak apa-apa. Doa itu tidak apa-apa. Doa itu tidak bagian dari menentang atau menyelisihi kerinduan kita kepada Allah. Misalkan kita sakit, ya Allah berikan aku sembuhan, itu bukan berarti kita menentang kehendaknya Allah, itu tidak. Bukan berarti kita tidak ridho, itu tidak. Kalau doa itu tidak berlaku seperti itu. Kaifa kalau kaya apa wa doa utawi donga. Bal utawi doa itu menarik saking keridoan. Kaifa kaya apa wa doa utawi donga iku mukallifun markake ndang tahakuki ing dalem sandingi keyakinan ditawuti lawan tauhid. Wa utawi ridho iku lisanul ubudiyati dadi bahasane ibadah. Iku lisanul ubudiyati dadi bahasane penghambaan. Wa ono tahakuki lan ngalamate keyakinan bin aziz lawan apes wal ittirori bin aziz lawan apes wal ittirori lan kasr wal ittirori lan kasr wadulilan nginaake wal ittirori lan butuh. Yaitu doa itu adalah bahasa kita merendahkan diri, bahasa kita itu membutuhkan Allah. Jadi memang berdoa itu tidak membuat keridhaan kita itu hilang, tapi justru doa itu dapat mendekatkan kita kepada Allah. Waman lan utawi sapa wong tahakok nyoto. Waman lan utawi sapa wong iku tahakok nyoto sapa man biya dil ausofi lawan ikilah piro-piro sifat. Ya dil ausofi lawan ikilah piro-piro sifat. Arafa mengkoweruh sapa man mawasalan tumeka sapa man. Arafa mengkoweruh sapa man mawasalan tumeka sapa man ta'ala biyatil qurbi lan ing atase katoke parek minallahi saking Gusti Allah iku hasil sapa man. Bakal kilalan teman-teman den dawuhake pola ngendika sama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna du'a sak temene donga iku mukul ibadati, dadi kuncine ibadah. Wasilahul mukmini lan dadi pedange wong mukmin. Manurus samawati lan dadi cahayane pira-pira langit lan abdi lan bumi. Wa inna man lan sak temene wong layas al kang ora nyuwun sapa man Allah Gusti Allah yang tuh mongko bakal berdu sapa Allah alaihi ing atase man. Ya, bahkan kalau kita tidak minta itu Allah malah benci dengan kita. Apabila dawuh sapa Gusti Allah taala Allah jalan luhur apa kudratuhu dari Gusti Allah. Wali lagi lan tetep dari Gusti Allah alas mau utawi pira-pira asma al-husna kang bagus katu mongko donga sapa kabeh duwe Allah dia kelawan asmaul husna. Wa qala lan dawuh sapa Gusti Allah rabbukum utawi pangeran sira kabeh. Ud'u donga sapa sira ning ingsun astajib mongko bakal nyembadani sapa ingsun laku kedue sira kabeh. Mama wa lan ora tumiba minal khalil saking kasih saking Nabi Ibrahim, wama wakalan ora tumiba nal khalil saking Nabi Ibrahim, wama lan perkara kang tumiba, wama lan utawi perkara kang tumiba minal khalil saking Nabi Ibrahim kang dadi kekasih Gusti Allah. Alaihi salam minal insani saking ngeker an doa saking donga hinatu lihan nalikane den uncalake sapa Nabi Ibrahim finari ing dalem geni. Hinatu lihan ing dalem nalikane den uncalake sapa Nabi Ibrahim finari ing dalem geni. Nama dalika anu pastine mengkono-mengkono imsak iku lisababin krana ana sebab iku lisababin krana ana sebab yang kasukang dadi tertentu apa sebab ditilkal hal kelawan mengkono-mengkono tingkah wa illa lan namun ora lisababin fakot haka monggo teman-teman wis nyritakake sapa Gusti Allah ambu saking Nabi Ibrahim addu'a dunga fi mawadhi'a dalam biro-biro panggonan adidatin kang akeh ning kita bisa biro saking kitabe Gusti Allah. Dalam yaki balik ora critakake sapa Gusti Allah. An ahadin saking wong suci minal anbiya sang biro-biro nabi fi artarin lawan akeh mimat timbang saking perkara akan kang cerita sapa Allah anu saking Nabi Ibrahim. Ya. Ada orang yang kemudian kritis mengatakan Nabi Ibrahim itu dulu ketika mau dilemparkan ke api itu dia tidak baca doa apapun. Kan nggak ada riwayat Nabi Ibrahim ketika mau dilemparkan ke api itu kemudian berdoa, kan nggak ada. Ya lempar aja, Nabi Ibrahim tidak melakukan apa-apa. Nah, maka tidak perlu berdoa itu. Kalau memang Allah itu menghendaki tidak terbakar ya tidak terbakar. Nah, itu tidak salah.
Nabi Ibrahim itu bukannya tidak berdoa. Bahkan diceritakan di ayat-ayat yang lain itu Nabi Ibrahim itu adalah orang yang paling banyak berdoa, bahkan melebihi nabi-nabi yang lain. Ya, melebihi nabi-nabi yang lain. Ceritanya seperti itu dalam Al-Quran. Maka Nabi Ibrahim itu bukan nabi yang tidak mau berdoa, itu tidak. Tapi justru Nabi Ibrahim itu adalah nabi yang banyak berdoa. Kalau pas dilemparkan ke neraka, ke api itu Nabi Ibrahim tidak berdoa, maka itu ada sebab-sebab khusus itu. Fatafaqah mongko mahama sapa sira utawa pinter sapa sira fi kitabillah ing dalam kitab Gusti Allah. Wastakhruj lan Wastakhruj lan ngetokno sapa sira aku rumah ing pira-pira ilmu min saking kitabullah. Sainaha mongko sak temene ulum, sainaha mongko sak temene ulum. Di jumlah dia kelawan jumlah ulum, di jumlah dia kelawan jumlah ulum, iku mau doatun dan salahake, iku mau doatun dan salahake. Iku muwada'atun dan salahake fihi ing dalam kitab. Gumwada'atun dan selake fihi dalam kitab. La yasuddu ora amusat minha saking uluk apa dakipun perkara kang lembut wala jaliyun lan ora perkara kang agung, wala jaliyun lan ora perkara kang nyata, wala khafiyun lan ora perkara kang samar. Jadi di Al-Qur'an itu terdapat semua hal, baik itu mulai dari yang paling kecil, dari yang paling mikro sampai yang paling makro, yang paling besar. Sesuatu yang paling jelas dan sesuatu yang paling samar itu semua sudah tertuliskan di dalam Al-Quran. Maka lalu dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala halim suwatu ma farratna orang tinggal sapa ingsun, ma farratna orang tinggal sapa ingsun fil kitab ing dalam kitab misalnya saking suci-suci. Wa nazzalna nusturna sapa kita alaika lan sesira alkitab ing kitab tibyanan krono jelasake liku syai wa saben suci. Wa hudan lan dadi pituduh, warahmatan dadi rahmat wa busyra lan dadi kabar gembira lil muslimin lan dadi biro-biro kaum Islam kabeh. Jadi Allah sendiri sudah berfirman di dalam Al-Qur'an mafarot fil kitab min syai. Kata Allah, saya tidak mengalpakan sesuatu apapun di dalam Al-Qur'an. Jadi kalau kalian mau belajar Al-Qur'an dengan detail, dengan serius gitu ya, maka kalian akan menemukan semua ilmu pengetahuan itu di dalam Al-Quran. Itu kata Allah itu. Paslon ayat tegese utawi iku paslon ana pasal suci. Pasal fi wasaya ing dalem pira-pira wasiat lahiyatin kang bangsa kepengiranan, waradat kang tumeka biha kelawan waradat kang gawa teko biha kelawan wasaya apa akhbarun pira-pira kabar kudsiyatun kang bangsa kudsi wa asarun lan pira-pira asar sahihun kang sahih marwiyatun kang den riwayatake an Rasulullah saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimang dalam perkara yang kang riwayatake sapa Kanjeng Nabi utawa sapa Rasulullah di ikma an rabbi saking pangerane Rasulullah ya ibadi kawula ingsun iki sak temene ingsun iku haram tu ngarumake sapa ingsun azulma ing kedoliman. Jadi ini adalah wasiat-wasiat ya, wasiat uluhiyah yang diambil dari beberapa hadis qudsi dari asar yang sahih yang riwayatnya itu sampai kepada para sahabat. Ini riwayat yang pertama dari Rasulullah dari Allah mengatakan ya ibadi he kaula ingsun iki sak temene ingsun iku haram tu. Terus ngarumake sapa ingsun azulma ing nani ngoyo ala nafsi ingat awak dhewe ingsun. Pacau itu was dadake sapa ingsun bu ing gulem bainakum ing dalem antarané sira kabeh dadake iku muharraman haram. Salah tadzulamu mongko aja padha dolim-doliman sapa sira kabeh. Jangan kita itu saling berbuat dolim karena Allah telah mengharamkan kedoliman bagi dirinya dan Allah juga menjadikan kedoliman itu haram di antara kita. Ya ibadi kaula ingsun kulukum utawi sak temene sira kabeh iku dolen wong kesasar. Ilaman kejaba wong hate itu kang mesti nuduhake sapa ingsun guru iman. Pas tadu mongko jaluk pituduh sapa sira kabeh ing ingsun. Ahdi mongko bakal nuduhake sapa ingsun kumeng sira kabeh.
Ya ibadi kaula ingsun kulukum utawi saben-saben sira kabeh iku jaiun wong kang luwe ilaman kejaba wong amtu kang wis paring mangan sapa ingsun ku iman. Pastat imu mongko njaluk mangan sapa sira ingsun ing mongko bakal aweh mangan sapa ingsun kum ing sira kabeh. Ya ibadi kaula ingsun kulukum utawi saben-saben sira kabeh iku arin wong kang wuda ilaman kejaba wong kasautu kang wis aweh pakaian sapa ingsun lu iman. Pas taksu mongko njaluk pakaian sapa sira ing ingsun aksu. Mongko bakal aweh pakaian sapa ingsun kum ing sira kabeh. Ya ibadi kawula ingsun inakum sak temene sira kabeh iku tuhtiuna padha salah sapa sira kabeh. Bilaili ing dalam waktu bengi wa nahari lan waktu dina wa ana lan utawi ingsun iku afiru ngapura sapa ingsun adunuba ing pira-pira dosa jami'an hale sekabehane. Jami'an hale sekabehane. Pastaghfiru mongko padha njaluk ngapura sapa sira kabeh ing ingsun. Akhir mongko bakal ngapura sapa ingsun laku kudu sira kabeh. Ya ibadi kaula ingsun innakum sak temene sira kabeh. Iku lan tablugu ora bakal tumeka sapa sira kabeh nafi aweh manfaat sapa ingsun. Patan fa'u mongko aweh manfaat sapa sira ingsun. Walan tablugu lan Fatan fa'u mongko ora bisa manfaati sapa sira kabeh. Fatan fa'u mongko ora bisa manfaati sapa sira kabeh ni ingsun. Walan tabulan ora bakal tumeka sapa sira kabeh nduri ing bahayane ingsun. Fataduru mongko ora bahayani sapa sira kabeh ni ingsun. Artinya itu kita itu berdoa itu bukan berarti untuk menambah kekuatannya Allah. Kita sholat itu bukan berarti untuk menambah kemuliaan Allah, itu tidak. Karena kita tidak bisa memberikan manfaat atau tidak bisa memberikan madarat apapun. Bahkan dikatakan kalau setiap orang itu, setiap makhluknya itu tidak ada yang taat kepada Allah, itu sama sekali tidak mengurangi keagungan Allah. Dan sebaliknya, kalau setiap makhluknya itu semua itu menyembah Allah juga tidak menambah keagungannya Allah. Jadi Allah itu ghaniyun, tidak butuh apapun. Ya ibadiy kaula ingsun, ya ibadiy kaula ingsun law anna awalakum, lamun sak temene wong awal sira kabeh wa akhirakum lan akhire sira kabeh wa insakum lan manungsa sira kabeh wa jinnakum lan jin sira kabeh iku kamu padha ana sapa awalakum ilahi iku ana iku ala atqa qalbi rajul ing atase luwih takwa-takwane atine wong lanang wa iki kang siji iku sang sira kabeh mazada ora tambah apa dalika mengkono-mengkono atqa qalbi rajul fi mulki ing dalem kerajaan ingsun ora tambah syai'an ing suci-suci. Syai'an suci-suci itu tadi yang saya katakan. Kalau seluruh orang itu kemudian bertakwa kepada Allah, maka tidak tambah apapun di kerajaannya Allah. Ya jadi kaula ingsun lauan awalakum lamun sak temene. Wong awal sira kabeh wa akhirakum lan akhir sira kabeh wa isakum lan menungso sira kabeh wa jinakum lan jin sira kabeh. Iku kamu ana sapa? Awalam munakhiri al-ana iku ala afjari kal birajulin ing atase luwih ala-alane atine wong lanang wahidin kang siji minkum sang sira kabeh mana koso monggo ora kurang apa dalika mengkono-mengkono afjari qalbi min mulki saking kerajaan ingsun saya ing suci-suci. Sama kalau semua orang itu benci kepada Allah atau maksiat kepada Allah, maka itu tidak akan mengurangi apapun di kerajaannya Allah. Ya ibadi kaula ingsun laun anna awalakum lamun sak temene awal sira kabeh wa akhirakum lan akhir sira kabeh wa isakum lan manungsa sira kabeh wa jinakum lan jin sira kabeh iku kamu padha jumeneng sapa awalakum ila akhirih. Pisau ini dalam sisi panggonan wahidin kang siji. Pasa'alu mongko padha njaluk sapa awalakum ila akhirih ing ingsun. Fa atau itu mongko aweh sapa ingsun. Kula insane ing saben-saben menungso masalah tahu ing panyuwunane insan. Masalah tahu ing panyuwunane insan. Mangkoso mongko ora kurang apa dalika mengkono-mengkono ma itu. Apa dalika mengkono-mengkono ma itu. Lima sang barang indikan yang dalam sanding ingsun illa kama yang musuh kejaba kaya kurang apa al mihyatu dom tidak utkilan nalikane dilebokake apa mihyat al bahra ing swarga.
Jadi kalau seluruh manusia itu berkumpul terus kemudian semuanya minta kepada Allah, terus Allah memberikan sesuatu kepada mereka semua, maka tidak berkurang sedikit pun yang dimiliki oleh Allah, kecuali ibarat kalian memasukkan jarum ke samudra kemudian diangkat. Kira-kira sebegitu. Jadi tidak ada efeknya sama sekali ya ketika kita itu seluruh manusia itu diberikan apa yang mereka minta oleh Allah. Tidak Allah terus kemudian jadi miskin atau jadi rendah, itu tidak. Ya, tidak. Dan itu hanya ibaratnya itu seperti kita membawa jarum terus kemudian dimasukkan ke lautan yang luas, ke samudra, terus kemudian diangkat. Ya setetes itulah, setetes air dibandingkan dengan miliaran kubik air yang ada di samudra itu. Ya ibadihi kaula ingsun innama hiya, ya ibadihi kaula ingsun, ya ibadihi kaula ingsun innama hiya mestine utawi amal iku amalukum amal sira kabeh. Innama hiya mestine utawi amal iku amalukum amal sira kabeh. Usi kang ngitung sapa ingsun ha ing amal lakum kedue sira kabeh. Suma wa fitum limu bagi sapa ingsun kun sira kabeh ya ha ing amal. Saman mongko desa mongko wajada nemu sapa man khairan ing kebarusan falyahmid mongko falyahmad mongko mujiya sapa man Allah ing Gusti Allah. Paman ta sapa iku wajada nemu sapa man gaira dalika ing liyane mengkono-mengkono khair fala yalumanna mongko aja modho temen sapa man. Fala yalumanna mongko aja modho temen sapa man illa nafsuhu coba ing awak dhewe man. Jadi amal kita semua itu adalah untuk kita. Allah hanya menghitungnya saja, nanti akan diberikan kepada kita. Kalau amal kita yang kita kumpulkan itu baik, maka berterima kasihlah kepada Allah. Tapi kalau amal kita yang kita terima itu adalah amal yang jelek, maka salahkanlah diri kita. Maka lalu dawuh sapa kanjeng Nabi, maka lalu sendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah sa'atun Gusti Allah iku al-haus, paring wahyu sapa Allah, ilaya maring ingsun antawadhu ing arep yen andhap asor sapa sira kabeh hatta la yafkhor sehingga ora gumedhi hatta la yafkhor sehingga ora gumedhi sapa ahadun wong suci ala ahadin ing wong suci kang peneh wala yabghi lan ora lacut sapa ahadun wong suci ala ahadin ing wong suci kang peneh. Ini nasihat yang berikutnya, wasiat yang berikutnya adalah kita diminta untuk rendah hati. Jangan sampai kita itu menyombongkan diri kita atas orang lain atau kita itu menghina orang lain. Wa qala dawuh sapa kanjeng Nabi, wa qala ngendika utawa dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, raaitu ningali sapa ingsun Rabbi ing pangeran ingsun fil manami ing dalem sare ingsun ing dalem turu ingsun. Fasako mongko nekake sapa kanjeng Nabi, fasako mongko nekake sapa kanjeng Nabi al hadisa ing hadis ila angkol tumeka arep ento ngucap sapa kanjeng Nabi, ya Muhammad wa Muhammad untuk mengucap sapa ingsun labbaik. Jadi dalam mimpinya Rasulullah itu bercerita, aku tuh bertemu dengan Allah, kemudian Allah memanggilku, ya Muhammad. Kemudian aku jawab labbaik, labbaika nggih. Kala ngucap sapa, kala dawuh sapa Gusti Allah, idza sholaita nalikane salat sapa sira. Idza sholaita nalikane salat sapa sira faqul monggo ngucap sapa sira. Faqul monggo ngucap sapa sira ngucap Allahumma inni utawa ndonga sapa sira Allahumma inni ndonga Allahumma inni. Allahumma inni Allahumma Gusti Allah ini sak mening ingsun iku asal nyuwun sapa ingsun ka ing sira fi al khairati ing penggawean kang bagus. Watar kal mungkarati lan ninggal pira-pira kemungkaran. Wa hubal masakin lan demen marang wong miskin. Wa idza arata lan kane ngarepake sapa sira bi ibadika kelawan pangeran kelawan kawula sira fitnatan ing fitnah. Fabit mongko gegama sapa sira ing ingsun. Ilaika maring ibad ghairu maftunin hale ora difitnah, ghairu maftunin hale ora difitnah. Jadi ini doa yang dianjurkan ketika kita sholat. Allahumma inni as'aluka fil khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta bi ibadika fitnatan fabidni ilaika ghairu maftunin. Wa qala terus ngendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala terus dawuh sapa Allah Gusti Allah taala halim sapa Allah, inna adama hi ana adam kum jumenenga sapa sira ilaya maring ingsun amsi mongko bakal mlaku sapa sira ilaika maring sira wa amsi lan mlaku sapa sira ilaya maring ingsun aharwil mongko bakal mlaku cepet sapa ingsun
Ahli mongko bakal mlaku cepet sapa ingsun ilaika maring sira. Ini ya, berdirilah, maka kata Allah itu ya, hei manusia, kamu berdiri, aku akan berjalan kepadamu. Kamu berjalan kepadaku, aku akan berlari kepadamu. Jadi Allah itu sebaik itu. Kalau kita itu mendekat kepada Allah itu, Allah akan cepat mendekat juga kepada kita. Inna Adam, hei anak Adam, ukur ilingo sapa sira ning ingsun saatan ing dalem sak wektu min awalin naharin saking awale rino wasaatan lan sak wektu min akhiri saking akhire nahar akfi monggo bakal nyumupi sapa ingsun ka ing sira maing perkara baina maing mangsa baina dalika ing dalem antarané mengkono-mengkono nahar wa akhirihi ya, ini baiknya Allah. Kita mengingat Allah satu saat saja, 1 jam saja di awal pagi dan di akhir pagi, maka Allah akan memberikan kecukupan kepada kita selama itu. Ibna Adam, hei anak Adam, la ta'jiz ojo lemah sapa sira antusali arep yen salat sapa sira arba rakaatin ing 4 pira-pira rakaat min awalin nahari saking kawitane awan. Akfi mongko bakal nyukupi sapa ingsun ka ing sira akhire awan. Nah ini kalau kalian ingin dicukupi oleh Allah, maka jangan malas untuk melaksanakan sholat 4 rakaat di awal siang, sholat suruh gitu ya, sholat suruh atau sholat duha atau apapun itu. Wa halan musparing wahyu sapa Allah Gusti Allah ila Adam maring Nabi Adam. Wa halan musparing wahyu sapa Allah Gusti Allah ila Adam maring Nabi Adam. Alaihi salam. Arba'u fisolin dawe wahyunya ini. Arba'u fisolin utawi ana 4 perkara. Dihina kang ditutup ing dalem arba'u fisolin jimaul khairi utawi kumpulane kebagusan laka kedue sira wali-wali tiga lan kedue wong tuwa wali-waladika lan kedue anak sira. Wali-waladika lan kedue anak sira. Khoslatun utawi kang sakwerna li kedue ingsun wa khoslatun lan sakwerna laka kedue sira wa khoslatun lan sakwerna fima ing dalem perkara baini ing dalem antarané ingsun wa bainika ing dalem antarané sira wa khoslatun lan sak perkara utawa sakwerna fima ing dalem perkara bainika ing dalem antarané sira wa baina ibadi lan ing dalem antarané kawula ingsun. Jadi ada 4 hal yang di dalamnya itu ada kebaikan untuk kita dan juga untuk anak-anak kita. Hal yang pertama itu kaitannya dengan Allah, hal yang kedua kaitannya dengan diri kita, hal yang ketiga itu adalah kaitannya antara kita dengan Allah, hal yang keempat adalah kaitannya antara kita dengan makhluk yang lain. Amal lati anapun utawi khoslah iya ya allati li kang itu tetep kedue ingsun kata budu mongko ibadah sapa sira ning ingsun wala tusyriku lan aja nyekutake sapa sira bi kelawan ingsun syai'an ing suwiji-wiji. Yang kaitannya dengan Allah, perkara yang kaitannya dengan Allah itu adalah kita harus beribadah kepada Allah dan jangan sampai kita itu menyekutukan Allah. Amal lati lan ana utawi khoslah ya utawi alati ya kamu utawi alati iku laka tetep kedue sira fa amaluka mongko amal sira aji mongko bakal bales sapa ingsun ka ing sira bihi kelawan amaluk. Ya, kalau yang berkaitan dengan kita yang dapat yang berkumpulnya kebaikan itu adalah amal perbuatan di kita. Setiap amal perbuatan kita pasti akan dibalas oleh Allah. Amal lati lan ana utawi khoslah ya kamu utawi alati iku li kedue ingsun. Iya wa amal lati lan utawi per khoslah fima kang tetep ing dalem barang baini ing dalem antarané ingsun wa bainika ing dalem antarané sira fa ana kang ngono tepano sapa sira addu'a ing donga wa alayya lan ing atase ingsun al ijabatu utawi nyembadani. Ini kalau sesuatu yang kebaikan antara manusia dengan Tuhannya itu adalah doa. Kalau kita berdoa, maka Allah akan mengijabahi. Amal latihan anak utawi khoslah fima kang iku fima ing dalem barang bainaka ing dalem antarané sira wa baina ibadi ing dalem antarané kawula ingsun fatus ibu mongko ngalapa kanca sapa sira gum ing ibad kama ibu kaya oleh seneng sapa sira ayas habu arep ento ngancangi sapa ibad ka ing sira. Harus bergaul dengan baik dengan sesama umat manusia. Wa fi suhfi Ibrahim lan iku ing dalem lembarane Ibrahim alaihi salam. Wa alal akili lan iku tetep ing atase wong kang duweni akal. Ayakuna
utawi arep yen to ana sapa akil ana iku mungsikan wong kang ngeker lisan iki maring lisane akil. Arifan hale wong kang ngerti di zaman iki kelawan zamane akil. Mukbilan hale wong kang madhep ala nrimo ya, hale wong kang nrimo ala sakniki ing atase tingkae akil. Ala sakniki ing atase tingkae akil. Bagi orang yang cerdas itu dia harus bisa menjaga lisannya, dia harus bisa bijaksana, dan dia itu harus memperbaiki perilakunya. Para laki-laki itu tetap ingat saya mengkang duweni akal. Antakuna atau yang ana iku lagu kedue. Akil arba saatin utawi ana papat pira-pira mangsa. Fasaatun monggo utawi sak mangsa iku yunaji. Munajat sapa akil fiha ing dalem saah robawi pengerane akil. Fasaatun lan sak mangsa kuyu hasibu ngitung fiha ing dalem saah kuyu hasibu ngitung sapa akil fiha ing dalem saah ngitung nafsu ing awak dhewe akil. Fasaatun lan kang utawi sak mangsa iku yafdi. Fasaatun lan utawi sak mangsa iku yafdi nekani sapa akil iku yabdi nekani sapa akil fiha ing dalem saah ila ibadihi maring pira-pira sedulure akil. Alladzina ya wong akeh yubsiruna. Alladzina ya wong akeh yubsiruna kang nuduhake sapa alladzina ing akil diuyu binafsihi kelawan pira-pira cacate awak dhewene akil. Pasatun lan sak mangsa iku yukhali nyepi akeh iku yukhali nyepi akeh sapa akil fiha ing dalem saah baina nafsihi ing dalem antarane awak dhewe akil wa baina syahwatihi lan ing dalem antarane pira-pira syahwate akil. Yakni ngarepake sapa musannaf al mubahata ing perkara kang mubah. Jadi orang yang cerdas itu memiliki 4 waktu. Waktu yang pertama dia gunakan untuk bermunajat kepada Allah. Waktu yang kedua dia gunakan untuk muhasabah atau introspeksi terhadap dirinya. Waktu yang ketiga dia gunakan untuk mendatangi atau bersilaturahim kepada saudara-saudaranya. Siapa saudara-saudara yang disilaturahimi? Saudara-saudara yang bisa memberikan nasihat baik kepada dirinya. Dan yang terakhir, waktu yang terakhir adalah waktu yang digunakan untuk membuat jarak antara dirinya dengan syahwatnya. Tapi Taurat itu tetap di dalam Taurat. Tapi Taurat itu tetap di dalam Taurat ya abna adama utawi ono dawu ya abna adama. Yabna adama ya anak adam, la takjiz ojo lemah sapa sira antakuma ing arep yen toh ngadeg sapa sira bena yadaya ing dalem antarané kekuasaan ingsun musolliyan hari wong kang salat. Musolliyan hari wong kang salat. Fa anna mangutawi ingsun iku Allah Gusti Allah alladzi yudat idza ittaroba kang nalikane ngalapar wilayah maring ingsun apa kalbuka ati sira bil ghaibi ing dalem samar ra'aita mongko bakal weruh sapa sira nuri ing nur utawa cahaya ingsun. Ini kata Allah itu aku adalah zat di mana ketika ya hatimu itu mendekatkan diri kepadaku ya secara samar-samar maka kamu akan melihat cahayaku. Itu kata Allah itu. Wa fi ba'di kutubillahi lan ing dalem sebagiane pira-pira kitab Gusti Allah al-munazzalati kang diturunake. Ya ibna Adam ya anak Adam. Kalak terus dadi ali sapa ingsun ka ing sira ibadati krana ibadah maring ingsun. Kala ta'ab mongko aja dolanan sapa sira. Harus diingat Allah itu menciptakan kita itu disuruh untuk beribadah, maka jangan hanya main-main saja. Wa takaffaltu lan nanggung sapa sira laka kedue sira birizika kelawan rezeki sira. Fala tat'ab mongko aja kangelan sapa sira. Ya, rezeki itu sudah ada yang mengatur. Sudah ditanggung sama Allah, maka kita itu jangan mempersulit diri kita untuk mencari rezeki sampai makan hal-hal yang sifatnya haram ya gitu. Jangan sampai. Ya Adam ya anak Adam kutlub luru sapa sira ning ingsun
tajid mongko bakal nemu sapa sira ing ingsun. Ketika kita mencari Allah maka pasti akan menemukan Allah. Fa inna lakum sa'atun sira iku ida wajata nalikane nemu sapa sira ing ingsun. Wajata mongko nemu sapa sira kula syai ing saben-saben suci. Kalau kita sudah menemukan Allah maka kita menemukan segalanya. Wa idza futtu nalikane fot ka ing sira fata mongko pot sapa ingsun ka ing fata mongko pot ka ing sira apa kula syai saben-saben suci. Kalau kita kehilangan Allah maka kita seperti kehilangan segala sesuatu. Fa ana mongko tawi ingsun iku ahabu luweh demen ilaika maring sira. Ana mongko tawi ingsun iku uhabu luweh den demeni sapa ingsun ilaika maring sira min kulli syai saking saben-saben suci-suci. Hendaknya Allah itu dicintai melebihi segala sesuatu. Inna Adam, anak Adam, anak utawi ingsun itu Allah Gusti Allah alladzi yudat aku kang ngucap sapa ingsun li syai maring suci-suci kun fayakun ing ucapan kun fayakun. Manane kun ana sapa sira fayakun mongko ana sapa sira. Wa waha Allahu wa huwa a'lam bissawab. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.